Assalamualaikum. Kami akan membuat video tentang Drama bahasa Jawa Unggah Basa dari SMA Negeri 1 Bandungan. Sani sore iki awakmu bisa sinau bareng banget dia kan belum nyampe ujian sekolah. Nggih, Pak. Mbak Nadia sini nggih, Pak. Iku anake koncone bapak iki sing ngajar les. Mbak Nadia iki pinter nggarap soal matematika. Nggih, Pak. Kula purun sinau bareng Mbak Nadia. Saya kelas 3 SMP, Mbak. Belum mulai sinau saiki kok sesuk kan cuma mawon mboten ngono. Kalau tinggal kalau lagi bareng, balik aja nih gitu nopo. Napa mawon Bu sampean? Disuruh wae ya. Nggih. Matur suwun sangat. Sani. Aduh, Salma, aku ora bulan dhisik, aku arep sinau. Lah sinau apa San? Matematika apa awakmu arep melu sinau? Apa aku oleh melu? Aku ora ngerti banget sinau apa, aku gak tau les. Sinau matematika sik yo. Jarene awakmu ora iso hitung-hitungan. Kuwi kancamu dijak sisan. Kene. Nggih, Mbak. Yuk. Mulai sinau komedian sik yo. Iki soale iki diurut dhisik saka cilik dhuwur jawaban kuwi ditambah mulo dibagi. Sik iki Mbak lek kok angel soale gampang wae Mbak. Iki paling gampang kok. Jajal sik jajal. Mbak aku ora mudeng tenan garap iki. Piye kowe sama? Aku wis ngarep ndak tapi tak ketemu jawabane. Ya wes tak jelaske mana yo. Iki katekno. Mbak. Nah iya bener, gini wis iso. Iki coba lanjutin maneh. Garap soal sing lain. Apa leren dhisik, Mbak? Lagi soal siji, masa arek leren. Wis leren sik yo 10 menit meneh dilanjutke. Mbak, San aku pamit ya wis goleki wong tua kowe. Nggih, nggih. Kuwi diberikan samane. Halo San, Mbak. Nggih, sami-sami. Gimana jajannya? Dia sani mau. Makasih nggih, Bu. Pak, mau niku ki, kula amati sani sajane dhewe pinter, nanging kadang ora sabaran cari soal tadine hasilnya kurang maksimal. Oh alah, ngono to. Yo kancane terus sik sinau nggih. Iya ndak biasanya ujian iki 2 lho tolong ya. Nggih, Pak, Bu, kula rencani sami sinau. Niku kali kancane dadi semangat. Yo, Mbak, mulai sinau meneh. Nggih, ayo. Yo. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditonton ya. Ketika apa-apa ora melu. Iki mbak jajannya. Iya sani. Terima kasih, Pak. Mau niki jadi mana nih? Oh alah, ngono to. Iki mbak dia jajannya. Iya sani mau. Nah, motor. Iki mbak dia jajannya. Iya sani mau. Iya sani mau. Ngono to. Yo kancane terus sik sinau yo. Iya dok, ben sani nilai di sini. Iki mbak dia. Udah, kayaknya wis iso. Jangan bikin garap soal lain. Yuk.